Ya, token lagi. Yo. Lagu ini siapa sih tren betul? Kelar, kelar, mandong, mandong, kelar, salerep, salerep, salereng, kadeng, kaleto, kandangan, mame, kelar, kelar, mandong, mandong, kelar, salerep, salerep, salereng, kadeng, panjenengan niko nyambut jamel wonten mriki ngiras pantes karo merpati taun enggal niku sura mudah-mudahan kathah penyakit ben cepet ilang penyakite allahumma amin. Dan iki bendoro mbok menawi kula sakadang seniman saking kamulyan gadhi kelepatan kula nyuwun pangapunten sebab kula niki namung momong panjenengan bendoro bendoro. Mudah-mudahan angin kulo makaryo mangke orang nono abatan, amin ya robbal alamin. Dan niko biasanya sinten teka kon sarapan, don? Yo gawe kena. Lagune biasanya yang gersinten metu lagune gedang jar. Kaya penaya gane ya semangat kabeh. Awon nang kene nyeng kuyung, aja mudan iki sing kuyung padha sing waras kabeh. Iki lagunipun gedang biar. Nang nyambut gawe wis padu tua yen kaya piye, kecak pekrok iki mudah-mudahan rampung. Kali penonton monggo ingkang nonton sing ati-ati. Kowe nganggo kremis barang. Nganggo kremis. Uduk kilat-kilat. Kedang biar kamar biar sorotin kamar ya. Meropo biar meropo biar wong ayo serot joketan wong nonton balik ke taman yo. Kedang biar kemar biar sorotin kamar yo. Meropo biar meropo biar wong ayo serot joketan wong nonton balik ke taman yo. Biar kamar biar sarate kamar
biar merapat biar merapat biar wong ayo sira caketan sing nonton bali ketaman yo kedane biar kemap biar sarate kamar yo merapat biar merapat biar wong ayo sira caketan wong nonton bali biar kamar biar sarapan kamar yo merapat biar merapat biar wong ayo sira joketan wong nonton bali ketaman yo gedangnya biar kamar biar sarapan kamar yo merapat biar wong ayo sira caketan wong nonton bali ketaman yo gedang biar kamar biar sarating kamar yo merapat biar wong ayo sira caketan apa sih ya kelaleng adikku Bambang Irawan. Oh alah ya, danu maune mengendi maune Bambang Irawan panggilane Rawan. Oh Wawan Rawan. Oh Rawan tuker Rawan. Oh iya iya golek ikane petan dilacap kuwe ana tikuman tulisane Rawan kecelakaan aku nangis til. Oh ketulian Rawan kecelakaan yo dijenengan kuwe. Lah nyatane adikku jenenge Rawan ana tulisan Rawan kecelakaan aku gelolo nangis. Lah terus kepriwe kuwe? Lah aku takon wong anu kecut nyung yo. Heeh. Golek di warung ana tulisane sate 20 meter. Wah. Dene gawa temen. Lah sate 20 meter sih mangan sapa yo. Lah terus aku laporan nang polisi. Lah terus kepriwe kuwe? Lah takon polisi ana tulisane polisi 200 meter. Is? Polisi 200 meter boleh ngomong mubul ya. Ya iya dene dawa temen. Apa ya. Sing mangan sate 20 cm apa ya? Sing mangan sate 20 cm. Ya ya.